Ya itu pertama, terus Niken sedikit rumahnya Kediri gitu loh. Ya saya kenal sudah lama gitu, bukan hanya 1 tahun 2 tahun. Ya menurut saya ya termasuk aset Jawa Timur, sinden potensi, sinden berprestasi. Apalagi Niken kan ya juga multi talent, betul, nyanyinya juga bagus, nyanyi campur sari bagus, langgam bagus, klasik bagus, dangdut bagus, pop bagus. Ya itu aset Jawa Timur, kebanggaan Kediri, luar biasa. Dan ya banggalah kenal Niken. Oke. Top pokoknya. Sudah ngelihat waktu itu Niken wis anu ki, lek ngarani ki cacat ki bocah ki. Iya. Maksudnya gimana? Calon cantik. Iya. Enek. Ya saya pertama dengarkan suaranya waki calonnya dadi. Maksudnya dadi niku mesti dadi bocah moncer. Oke. Dua ya. Kalah toko si AX Mini, NX Mini. Boleh iki umangnya. Iki nak dalan cacah sing yut. Kembangnya sih tangan anak nih. Channelnya. Cik tapi gak tahu ya akhirnya dia sih ya kamu kena anak sekolah di kerja aja nanti jatuh 15 menit atau yang nanti upload nanti edit ngangkat temen langsung dorongnya sekali senden bos itu loh itu jebol aku loh bantalnya sinden kok ambruk ini Kak tau malah yang ada ngeri gak? Ngeri kelir iya, belum manul ini mau jelas gak bisa oh yang tekan bu, besarannya
mangan leloro jalar tumular ngrenggut nyawane wong pirang-pirang para kawula ing negari Ngamarta esuk lara sore dumugi pralaya sore sakit esuk dadi mayit Anu motore langsung kampret ae. Ngamarta ketaman Pacerwek mboten namung niku wong omah-omah kuwi kathah sing sami pegatan nggih wong omah-omah niku lho wong bangun Bali Wisma wong bebrayan niku akhir-akhir niki dhateng negari Ngamarta inggih kathah sing sami pegatan pegatan nggih cerai nggih ngono kuwi kira-kira perkarane apa karo waca lupute sing lanang selingkuh nggih sing wedok sing selingkuh ambo garwane dhewe pun ditaleni ngangge akad nikah ngono nggih ambo nyuwun sewu Wong Prabu wong lanang niku kok seneng dolan ning nggon-nggon nakal heeh wong lanang kok seneng ning dolan nggone wong wedok nakal ya arep niku jane wong lanang sing ketemu rugi lho rugi nggih rugi piye rugine piye rugine dadak bayar saben cetok bayar nek bujur mboten Buri masuk. nggih Buri kono. Buri cepat kono. Iya. upami Buri panggung dalan. upami nikahipun Fulan binti Fulan dengan mas kawin upamine 100.000 upamine Kesuwen. lho niku ambak mas kawine 100.000 nek pun sah jenengan bayangaken duit 100.000 nek nganggo sak dobole sakayange nggih benten kalian tenggon-gon nakal bencethuk bayar ngaku wong ganteng nek ora duwe duit mungkin mesti ken ninggal jam tangan apa HP ngaten ngono nggih kosok balika tuweka kaya apa sak sing gampang paribasane tuwek kaya apa umpamane pun watuk giglik mawon wiwi enek apa rayu tesih nampi tamu Mbah cek suwe apa ora anu nembe mawon mlebet ya wis karo kowe ae kuwi umpamane ngaten niku lho niku tuwek nek sugih duit nek ngladeni kaya kikirang Langsung mlebu to. Mati kene apa kono? Lah enggak ngerti. Piye? Penake. Lek kene tinggal dalan. Aja dalan. Ya. Kono. Foto buri langsung buri. Buri Mas. Langsung buri. Kaya ngono rugi. Wangsul dateng dengan merah. Miturut panjenengan kahanan Ngamarta yang benek kalian padatan. Malah dikeret ronon Mas. Wis perkara kanthi Kiai Semar Badranaya ngomong pepundhenmu para Pandhawa. Liwate kono lho. Nanging para jong barate manggan ora ngerti ing Praja Ngamarta. Nanging isih enggak ana subunge ya kuwi karang kadempel utawa lampis ireng. Kamangka kiblat 4-5 panter wis ngamuni sapa to Kakang Semar Badranaya kuwi? Wong ing asalipun kita krana Kakang Semar kuwi sajane panjil maning Bathara Ismaya kang dadi simboling pengayoman miwah katentreman. Maknanipun kados pundi Wong Prabu? Ngene. Putri. Tak kira kahanan negara Ngamarta bakal tempur kamangka Kyai Semar kasembadan kaboyo ana Praja Ngamarta. Mbak Putri. Izin ngepo. Coba terbater. Minggir rata. Udah gini sama. Go. Begini.
Lajeng persanipun Wurowati kadosa pundi?
Bret koma guru bangsa Tata kaya putula ora pangri ing kurang kastingan tuaca kang kehipir ora kata ingkang tuaca tuaca layu serapi Paman Haryo Sekuni paman ingkang sampun medal wonten Pasiban Jaba kula aturi mbabar dawuh wonten putra Paduka Banjar Junut pun Dursasana paman Kang putra Tirta Tinalan Purtara Marmo sumadun dawuh paman Pak Sekuni kados pundi wigatinipun pacewakan Pak Dik kula pun durung gati kadung dawuh Pak Dik Paman sempuni kula pun citraksa kados pundi kabaripun keprabon kula citraksa nyadong dawuh mergo wong iku kudu sing ati-ati nek ora ati-ati iso kecantol kula berlaku sing dipun Jayajatra sumadun dawuh paman kula pun surtayu sakra bedayangan pun swata sumadun dawuh paman para Kurawa kabeh lae ndak jaluk aja padha sahur manuk tumuli rumakna gatekna kang sarta nglakonana ing ripalungguhan iki Kurawa kabeh padha tak perintah ya kuwi ngombyongi lakune Kakang Ngawangga Karna Basusena kang bakal tuju ana ing Karang Kadempel ya klambi sireng dalem Karang Kadempel badhe wonten perlu napa Pak Palune ora ana liya jaba mung boyong Kyai Semar Badranaya mergo kabeh kowe para Kurawa wis nyumurupi dhewe dina sak mengko negara Ngastina lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara Praja Ngastina lagi ke Taman Paceklik kakangmu anak Angger Duryudana nampa wangsiting dewa Ngastina bakal bali pulih kahanane irta ketunggonan Tobaga Sampir Si Semar Badranaya mula Dipati Karna minangka dadi wakil saka negara Ngastina bakal itu nuju ana Karang Kadempel mboyong Kyai Semar Maudul. Wah, amangka ingkang ke Taman Pagebluk mboten ngepungaken negari Ngastina kemawon nggih Man. Manca negari sakintunipun negara Ngastina ugi kesrambak wujudipun Pagebluk mangke gegek wangsite padha piye Dursasana. Negarane bakal tentrem, negarane bakal ayem yen bisa ketunggon Semar Badranaya. Teman sing duwe kepinginan mboyong Kyai Semar mboten namung negara Ngastina kemawon lho Man nggih. Kurawa tak kanthi ngombyongi Dipati Karna yen jagane lakon kang kaya mangkono. Kalih ya. Yen iki mengko ana liyan praja sing uga bakal mboyong Kyai Semar. Tegese dadi pepalang anggone negara Ngastina bakal bali tentrem. Mula yen ana sing malang-malang kaya pebatan mentang-mentang kaya Gendhewa pengin uga mboyong Kyai Semar Badranaya Kurawa enggal jumangkao Kurawa enggal kumrembyawa makaten Man Dursasana iki mula kabeh bae ibarat wong dandan aja kok kendhone watu mrene kencana muga-muga entuk ngasih saka Gusti kang Maha Asih.